Jenengan niki nggawa sorban. Iya. Kanggone napa? Ya, sing iki. Nggih. Nek aku mukok sewaya-waya. Ya digoleh meneh salat. Sampean tahu salat? Masya Allah. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah wa la ilaha illallah. Nate? Nggak tahu. Ya tahu sholat. Aku iki gak tahu salat. Aku yo ora tau iki. Mulane kowe ditaparani iki bendang tobat, mergo kowe ngene ora tobat, lah mati. Dipacul malaikat dasmu. Kowe anggere manut aku lah wis. Kowe tahu salat? Gak. Don njaluk latih wong iki wae. Aku seberapa tak yakin karo kiai ini. Dijajal. Jajal toh. Ya saya. Iya. Yi, Ada apa? alhamdulillah muga-muga Oke. panjenengan dados tiyang sae. Oh, iya. Niki kula wong telu kepengin sanget wong jarine wong ibadah ki nek ora disinaoni rak mboten ngerti ae. Ya kudune ana sing ngandani. Lah nggih, ana sing marai. Nek umpama